wong edan kuwi bebas, wong edan kuwi bebas, wong edan kuwi bebas, wong edan kuwi bebas, wong edan kuwi bebas. Ora usah mikir uripku, ojo susah mikir dalanku, mergo dalane uripku iki dudu urusanmu. Dalan uripe kabeh manungsa, becik ketite Allah ketara, eling-eling kabeh kuwi kanca urip pisan, ojo gawe lara. Wong edan kuwi bebas, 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 wong edan kuwi bebas. Eleng-eleng omonge wong tuwa, lara ati angel ditambani. Beda yen karo wong lara untu, ngombe obat dienggo mamang turu. Ora usah mikir uripku, ojo susah mikir dalanku, mergo dalane uripku iki dudu urusanmu. Dalan uripe kabeh manungsa, becik ketite Allah ketara, eling-eling kabeh kuwi kanca urip pisan, ojo gawe lara. Wong edan kuwi bebas, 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 wong edan bebas, wong edan kuwi bebas, wong edan kuwi bebas, wong edan kuwi bebas, wong edan kuwi bebas. Sakolahe apa wae iku, sing penting ora ganggu uripmu, apa maneh kowe
wong edan kuwi bebas, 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 wong edan kuwi bebas. Sumpah angel. Panas sih. Jam piro iki? Jam 1:30 awan. Gila aku gawe di bengi. Tekan jam 2. Tekan jam 2 esuk kae. Semoga sukses. Wes yo. Sukses kanggo kabeh. Di tuangane iki. Boleh dicoba ngirit ya, tapi nanti jahitnya yang beneran. Bisa didesain sendiri. Awet bener ini. Waduh, kok bedah.